Mbak ini kan diopening hasilnya dadi apa? Nggih mergo niki suhune kadang-kadang sok wayah kudune pun ditokke niku dereng ditokke. Kapok. Apa? Di sisi kene apa? Nggih. Iki ketebalane mung mangane ra. Mboten. Muatannya maksimal pinten? Niki sak kuwate anjange. Yang penting kapasitasnya 4 rak. 4 rak mungkin ngandhape sukane melih dhewe mboten apa-apa. Sukane anjang nika mboten apa-apa. Wah, mati terus.